Yura okeh-okeh ndak banyak kata ning temonjo dadi sambutan ki ra perlu okeh-okeh mergo pancen yo sambutane yo wis okeh dadi sithik wae ya disambung karo penjane Bapak Kades Bapak Haryanto selaku kepala desa ing desa Gelang Kulon iki diawiti saka RT-ne bersih desa dipujeke taun ngarep Mbah Haryanto ki yo ngenekke bersih desa. Ngono. Ning yo kuwi abot nduk desa saiki ki arep ngadani bersih desa ling nanjake saka pemberdayaan sing ditanjake saka dana desa rekoso. Nadyan kuwi jane saperangan kena dienggo bersih desa lumantar UMKM pemberdayaan kuwi ora luwih saka 3% kena nggih bersih desa ning saiki serana apa-apa. Ngono. Jadi kepala desa saiki wis mung plompang-plompong. Ngono. Wis ora nek dana sing dikanggo infrastruktur iki ora ana babar pisan, mergo ditandake kanggo KDMP, Koperasi Desa Merah Putih. Ya, kaya ngono. Jadi rata-rata per desa ini memperjelas dimen warga masyarakat ki paham lan tahu mengko kok njur maido karo pemerintahan desa setahun kok rambangun blas mergo serane apa-apa dana desa dikeruk kanggo koperasi Desa Merah Putih. Jadi ratake per desa ki kuwi umpama desa gedhe desa sing amba kuwi ora luwih saka 20 karo 20 yuta. Dene lek desa cilik iki pol-pole 10 yuta kurane nggo apa coba. Iya. Mula Mbah Lurah iki meneng. Umpama ora nek kegiatan, ora nek bangunan, warga masyarakat ora kena menyalahkan pemerintahan desa. Ngono, dadi rata sak Indonesia kaya ngono kuwi. Mula dadi kepala desa saiki kudu pinter-pinter golek link dana aspirasi atau bantuan keuangan. Ngono, baik dari kabupaten, provinsi maupun tingkat nasional saka pusat. Kuwi yo lek entuk monggo ngajokke proposal kuwi yo mung ala atung dene lek entuk yo alhamdulillah ora yo ora kena ngresula. Ya kaya ngono ya yo. Mula dipujeke manunggaling warga masyarakat ing desa Gelang Kulon lumantar Bapak Kades kang minangka sesepuh kang mayungi gawe abang ijoning gawe tentrem lan orane desa kuwi wajib disengkuyung karo warga masyarakat. Ngono. Dadi anggere wargane iki nyawiji tetunggalan kanggo desa ora poyok-poyokan kuwi mengko bakal tuwuh katentreman tuwuh keadilan utawa kesejahteraan kanggo warga masyarakat ing desa Gelang kene ya. Sing neng dhuwur nikluk Mbah Lurah sak perangkate. Warga masyarakat ndangak. Anggere wis klop antara ndangak karo nikluk engko mesti dadi. Ngono. Tegese ki dadi rembug lumantar nggone musyawarah apa to sing ana kepentingan kang luwih utama digunakake kanggo desane. Mula kepala desa ki anggere wis njabat sebagai kepala desa ndonga ora kanggo awake dhewe keluargane dhewe ning kanggo warga masyarakate. Mergane tanggung jawabe wong sak desa ki sing mikul kuwi kepala desa. Dadi ora mung tanggung jawab lahir ning ya tanggung jawab batin donya ngakhirat. Ngono. Ya kaya ngono ya. Mula dipujeke lumantar bengi iki nggone keparing anakake bersih dusun ing RT 2 RW 1 ana ing Gelang Kulon. Muga wae warga masyarakat dadi lantaran manunggal lahir batin ing antane warga masyarakat lan pemerintahan desa ing Gelang Kulon Sampung Ponorogo kene ya dadi lantaran ya yo. Iku lek ngomong oke-oke ndak malah dipaidu mergo ratake jaman saiki penonton ki ora butuh diocahi, kuwi mung butuh golek hiburan. Karena apa? Jaman ekonomi kang kaya ngene iki sing morak-marik kaya ngene iki warga masyarakat butuh hiburan ben rasane bisa pres. Ya, ben bisa tentrem. Kaya ngono. Ya, kaya ngapa nanjake
ketang sak tembang iki mengko dibablaske pundhutane sing sangka warga masyarakat mbadekan bilanipun Bapak Suwanda tembange pepeling katur Pak Kades Gelang Kulon uga kalian Bapak Wito PT Wiratama manunggal melayani pariwisata. Ya kaya ngono. Ditandake luwih dhisik garapane dhewe. Garapane dhewe made in saka Sekar Gadung Indonesia. Apa? Tembange saya tresna. Ora ngangen-ngangen kopi wengi kuwi kok gara-gara. Ya. Dadi lingguhan iki saya tresna karo tembang kaitane karo keluarga ya kuwi ira-irane utawa judule mung kerang-mangkring. Wah, ya kaya ngono ya. Nyuwun gungen panjenengane Mbak Pipit Andriani jumeneng karo Mbak Sulis Eva. Sepote Mas yuk kaya apa dados? Halo Mbak Pipit Palupi. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Aku yang nyawang awakmu karo kanca-kanca iki do semangat tumangsa bombong seneng. Sawise prei 5 dina iki bablas awake dijaga kesehatane ya diopeni, mangan sak mangan diati-ati, umpama ngladeni karo sing lanang ya dipetung aja mben dina ya. Nggih. Pergi salam kagem warga masyarakat ing lingkungan kene, lingkungan RT 2 RW 1 Dukuh Kroyo Desa Gelang Kulon Sampung Ponorogo. Kaya apa? Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Sampun. Ganti Mbak Sulis Eva. Kula Pak Minto. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu Pak Minto. Sing dalu. Nggih, ketoke sesuk arep check in. Nggih no, lha mboten wangsul lho nggih cek dulu. Yo cedhak timbangane mulih guwak wektu monggo arep mayang ning Tumpak Pelem Sawu Ponorogo wis ora rasah mulih. Ning kene engko tak golek ingon karo Mas Tarik. Tumpak Pelem. Kok ingon Bapak? Lah piye? Kok kaya digolek-golekne ingon kok kaya mesakne banget ngoten sinden-sinden jenengane. Nah lek sampean ku sesuk tak pasrahke ning Mbak Lucy Bra. Paling ndak niku nggih jenengane ku seorang dalang. Sik kok paling sing rungoku kaya paling jengak. Paling mboten niku kan jenengan seorang dalang nggih niku kudune lak nggih njajak-jajakne anak-anake ngeten iki. Lah kok digolek-golekne nggone Pak sinten mau? Pak Carek, Pak sinten malih? Lho, Pak Carek, Tumpak Pelem karo wis prek. Ya aku dalang kondang Pak Minto. Pak Minto lho niki. Lah nggih lho Pak. Digolek-golek niku Pak Carek iki. Jadi sekolah wit SD nganti ning kuliah ki prinsip ekonominya itu sukses. Oh, ngoten. Kita mengeluarkan dengan sekecil-kecilnya berharap mendapatkan yang sebesar-besarnya. Itu prinsip ekonomi. Ngono lho Kak. Bapak Ibu sinten sing badhe ngingoni sinden Pak monggo Pak. Sakno lho Pak. Lek sinden ora usah dingoni sapa-sapa tak ingonane dhewe. Bilang jenengan dadak digolek ngon Pak Carek lho. Ayo aku iki kan kaya ngono nek danto ibumu ki ya tanggung jawab ngono. Bu kula ingoni ya Bu. Nggih. Ya mesakne lek ngomong ngingoni aku. Nah, ayo ngono lempire kandhane sak piring. Mboten ngaten lho Pak. Mboten kok. Mangane akeh uyuhe pesen. Iya. Lah ora pesen piye jenenge uyuh iki? Inggih niki ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun menika sampun dipun jawab salamipun Bapak. Kalajeng bawa Kalajeng Semorada.
Asmarandana. Alah wong Jawa ki Asmarandana Semarandana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting tumus tekan ati dadi lan mandine. Oh sami kalih RT mriki. Nek nyarani nyambut gawe mboten nyambut gawe, Pak. Mbut gawe. Arep mbut gawe nang ndi yo? Mbut gawe nang ndi Kang? Ngoten. Disingkat ya cepet kados Pak. Dadi mbut gawe ning endi yo ngono. Nggih. Mbutmu terus yo, aja pakai ngomong endang bawa Semarandana. Kepranan sajroning ati yang paling bermakna iki ning kene. Napa Pak E? Kepranan piye mau? Sajroning kepranan sajroning wengi tegese iki kedanan sajroning suwengi bengi rin awan bengi tansah godho. Iki biyen zaman aku sik Joko kaya ngene saiki selali ndak ngerti apa-apa iki. Perkara katresnan, perkara wong seneng karo liyane bojo ki aku ora ngerti. Mergo sing tak tresnani iki meng ibumu to. Nang endi nggon nang endi papan ibumu ki tak gawa ki mergane apa? Aku ki wis ora duweni rasa tresna nang sapa-sapa. Nggih, leres Bapak Ibu menika Bapak Mito menika saestu dalang ingkang alim sak Indonesia Raya. Pak E dilem ya. Nggih panjenengan ngertos alim menika napa? Angkon limpene bojone. Alah ora. Piye akrek ora konangan. Nggih to Pak? Ya. Ya. Kocok Pak E. Dadi Pak E nggih saestu alim nggih Pak. Heeh. Nggih. Isin lho karo tole taset kuwi isin. Nggih. Isin karo calon mantuku. Apa gak ada calon mantu? Lah kok Nita gede-gede. Niki. Nggih, kula dongaaken mangke saged bagya mulya salaminyo. Tet katet. Iki podo. Wis ora Pak iki manut sapa sing dipilih waton iki tentrem besok mbok menawa wis lulus le kuliah dalange yo apik sapa sing dipilih ora piye-piye ibarate kaya dene kebun nusu budel waton petungane genah desane yo ora kena dilanggar ngono manut karo para sepuh hitungan wong Jawa utawa Majapahit. Oh, manut Tet. Manut kalih Bapak Ibu nggih. Dadi lek duwe siri-siri iki nek karo bapake Pak aku ndek pacar kono desane iki. Nek kono kelairane apa kok tak otak atike. Mergo lek rai dadi dalang kan dukun. Nggih, Pak dukun minto. Kok senes dukun anu lho. Ya, mau ora kira dukun tek anggap dukun cabul ngono wae. Ya. Pancene kedayane aku semayanan karo Mbah Tulus karo Mbah Kasun Mbah benjing lek pun jenengan nggih pun yuswa paling sepuh kula nggih boten benjing mendhita kalih kula. Ya apik tresna ya apik ya tresna ki mergo kulina wae ya nganti tembus jroning sing koke Pak Edi
Pit. Aku nek iso sing kok iki karo Pak arep dihadiahi. Wis jelas. Saiki aku enggak dihadiahi. Lah wong tak hadiahi yo mau lho. Lemah kok tak budi. Lah sing diwani aku Dek kuwi. Sing diwani aku Dek. Ini paling mboten iku hadiah sing sae ngoten lho Lah Pak. cawet apa kurang apik sak rek ngetukke dobel. Wis oleh hadiah ditokke pisan yo penak-penake wong. Jangan menilai seberapa harganya. Nah. Ngoten nggih. Heeh. Nggih, tapi nek kula mangke kan jenengan mboten ngertos. Hah? Nek hadiah niku nggih sing paling tidak tak pakai niku kelihatan ngoten lho. Loh. Ya dipoto. Benar Bapak. Loh, rasa berterima kasih Pak E sudah saya pakai nih saya foto untuk penjelasan bahwasanya Pak E ngerti. Ono kan ya wis jelas kok. Pak rasa pun izin kalih Tadet. Rasa pun izin kalih Tadet. Tak kon meningrumakke. Aja tiru-tiru kok minta mbok hadiahi kuwi. Urung tapi terus dadi malah ngukuli Pak E. Loh, kelucuane lho. Kelucuane. Saben bengi ora turu. Aku mau bayangke 2 tahun kasih piye ngono lho. Lah napa Pak sing Nah, nek tamu ngono pun Mbah Minto kula kan sowan. Niki betahke kula napa Tatit? Tatit Mbah Minto nyisih. Ha iya. kelingan manik Ya, kaya apa? Saya Tresno Mitin SGI Sekar Gadung Indonesia. Kaya wong kang dangu ya. Anggere wis krungu buka teluk ya wis kudu turu wae. Iya, saya Tresno. Ya, kaya apa diangkat nduk Dayu. kaya Thank you.
Sulis, Mbak Pipit Lenggak, Mbak Unjuk, Mbak Luki, Mbak Lilis Kanuri, Mbak Dian, Genti Semenang. Yo! Bojo Mas Jo Klitik Jo Kluthuk monggo Mas katuran munggah panggung mak plong Mas mak plong yo dadi
dipandang lintang kamulian nipone dadaku sing lali wis eling karo aku kelemule kelem bali ning omahku sehat selalu Bapak janur gunung rasane gumun setan ora rugi rino wangi nggon gunung matur nuwun pancen iki sing tak suwun sehat rasane sehat-sehatipun barakallah alhamdulillah matur nuwun pangapunten rasane wis ora nuju lagi saiki wis apa rasane hatiku rasane wis ora tapi janganku saiki wis marang dah kali kamu sih ya rasane hey ya maklum rasane tapi rasane koyo kebukan dari kamu yang dekat aku selalu wis eling karo aku gelem mulai gelem balik karo aku jangan ku merasane gumun rasane yo maklum rasane rasane wis ora tapi jantungku saiki wis malikan aku rasane jero kataku rasane aku wis ora nyebut siraku saiki wis malikan aku rasane rasane tapi sampai sangat mungkin kita belajar rasane koyo ketika sekali wis eling karo galaku lek kembali karo aku Namun merasai kuat aku kiri dalam makan suruh kuwi sing kasuwun rasane yo makan rasane Jadi bersama Gudo spesial sebelum di Korea kalian terima kasih sebelum selesai aneh presentasi yang balapan
sandang kalau keplean ayo pabrik sedih kok malah Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mas. Minta pun dene tombo kangen kula kalih Kyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Kyai Ponorogo ton yo mboten adoh saking omah. Alhamdulillah Kyai Ponorogo jer dalu niki tesih remen gelar budaya Mas. Elok Mas. Nggih, insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae. Dijabai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunnah wal jamaah selamat dunya wal akhirat. Nggih, tur yo kena diarani ngibadah sedekah. Karena napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki go menehi berkah karo pedagang kaki. Amin amin. Niki sing saged dipun maksani sedekah tu lidah il balak. Niki sing diarani sedekah ki ngetoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas niku pancen yo jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyangking timbo ayo mumpung si urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nek mati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso nadyan to iki nggelar budaya uga mujudake perangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Nutup senenge ngeten niki lho. Acara beniki rak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngospekne omah anyar menika omahnya matamu. Kok iki acarane ki syukuran. Lah ya loro MB1 ana ing Gelang Sampung kok iso. ora ngospekne omah anyar iki. Ngampun wae. Yo sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayang. Wong jenenge ra terjadi iki ora kena-kena. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning raga. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah diuntung yo. Teko nggih leres-leres Mas. Ngomong sapa? Hah? Tanggo kuwi turu malah bablas kok iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki segepon donga. Ngeten iki lho Mas, nyatir sani. Masya Allah, nyuwun pangapunten kula Nyuwun pangapunten apa aku lagi mungkahe pegel gak umum kok. Lah napa? Dujo tibae lah kok dagelan tambah sitok iki mau. sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jog kritik jog nutuk lah sing nusul kan ki jo ndledek. Dadi ndledek mirono. Mbah iki mau penikmat budaya. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gending. Kene iki ora kok mung nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane ya marwi Mas Minto. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbumbung. Iya. Ojo bisaroh sing penting lak tresnane ten budaya Mas. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho sing mirsani kene delon masyaallah. Oh tak kok lho. Kula kok ning kene tok tiba. Wah, sing iso tewel tak perlu biyane, Pak.
Piye to piyangi Ponorogo ki jemenake Mas Minto? Kulo niku suwi beteti Ponorogo Pak Minto. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah kula dongane muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa. Amin amin amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo nggih. Alhamdulillah. So, Loh, kula biyen kowe iki anggere muku mayang nang Kediri. Sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten kowe Kediri. kakean Mayang ning Tuban nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. gak tekan iki. Kok malah dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek lho aku. Kula kula niki lek ndadak wonten pondok, kula niki yo weton pondok iki. Pak Minto nggih. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu budaya ketoprak gede niku kan wahyu ketoprak gede iki lho to, Pak. Siswa Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar itu ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu budaya buyar itu ya pas main ning Ponorogo. Iya iya. Sakral, Pak. Nek aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya niku. Lah, kula niku Pak Minto niki nang saya history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, dadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek wedok ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpuk loro kula karo kritik nih. alhamdulillah. Ya. Niki picek lho. Iya iya aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, alhamdulillah ndereke Pak Prayit ning gone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Itu apa to kuwi? Kok suwe men lho kuwi. Sampai sangat dulu niku. Kuwi lak ya jamu jago ya Pak, jago ya. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota. Nah. Iku aja lali sampean Jaro. ngebel. Loh, kula iki ngebel nek Nah. seminggu pisan tak niku Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. ngapa to? Kula iki seminggu pisan tak ngebel Pak. Donga. Mancing. Kula Saurunge mancing iki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. bapak kowe ora tak dongani yo dongani. Sampeyan kene dikandani wong tua manut to. Heeh. Wong tua ki tutur sembure iki mesti apik. Nah, kuwi dirungake. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manut karo wong tuwa. Dadi sarane bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku biyen Pak. Heeh. Sisa darani nun sewu. Ya, kebon musuh gudel. Nah, saiki gudang iso kebo. Kok iso ngoten? Lah iya budal cukup, Bu. Lah nggih. Heeh. Saiki kebon iso gudang. Kowe ra mencra-mencra lambemu iso. Saiki nek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngerti bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Lho, saya jenengan ngetone. Oh, jenengan nuruti jenengan. Oh, ngetone wayang ngeten iki ora bisa teng YouTube, ora gawe TikTok. Lho, sapa sing ngerti jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Tone Mas Minto ki mriyai lho Lho, mayang. kira mboten mlayu apa? Sampeyan iki dalan sombong kok. Lho, Iki lho sing gak penak. Ora penak pijet. Jeneng ning kok kaya wong kejulinu kok pijet. Kok sok ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditangga malah madhep gebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lho sampean. Dadi sungi madhep rono. Lho, itu tak kalau sampean rumah kalau Aku pilih rumah. iki anu kok Mas Minto, nyun pangapunten. Sampeyan kita anggap sampean iki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung lho sewu. Biyen ki ramene wayang sak duwe Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kota tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Kulo lemah lho. Lemah iki subur-subur Aku Pak. ngerti kok mergo awakmu bibit bebet-bebete kan saka Ponorogo. Iku biyen Pak, tapi sakniki nun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Sekarang letak pertaniannya di mana? Letaknya di pegunungan? Kok pegunungan? Ini kisah gorgol ditanduri mesti cukul Pak Minto. contoh. Jenengan yang salah ngandur apa? Pari. Hari. Pari wis umum. Jagung. Jagung ning arep omah ngandur apa? Lombok, Lombok, terong, Ngriki iki lho ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged? Terop cukul gedang karo klopo niku lek ora Ponorogo niku. Lho, Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki. Mentok-mentok saya udah. Kae iki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, Ora nyes sesaji. Ben kowe ora dipangan Bathara Kala. lho, wong Bathara karo aku gila.
sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Nah. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Kyai kene kyai sepuh duwe kasepuhan Wih, diruangke hatimu. Jadi cekake iki tuwa-tuwa sebrabas kakek nampas, tuturku ora kena digowo. Mbok disawang sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu. Masa ora kamu ditali, aku maksu ngono lho. Iya lambene. Lara lho. Nyuwun pangapunten lho. Nah. Wong sing diarani sing Iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh disesep kali. Biyen kuwi bilane sepo-sepo lek tapi mesti digo dhewe. Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh. Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggake sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapoke kok dincepi gedang nyapa. Moga dicepi bojomu ning kandu-kandu. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana pisoci ora kok ning di pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat mriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu iki lho maksud kuwi. Dene ya iso. Lah terus Gedang ki apa gedang? gedang menika napa sing ditakah warga masyarakat mriki muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa Nah taala. kuwi lho lambemu ngene iki sing tak senengi ngene iki lho. Gedang kuwi apa kuwi? Mbok ceklek itu tidak. Kenesu ta domoke. Kejaba gedang ono apa? Tebu. Kebu. Tebu menika mantep ning kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika muwi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sak durunge mati yen beliau tobat, insyaallah bakal duwe pangapura marang Gusti Allah. Ning sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman, bakal dilaknat karo Gusti Allah. Allah masyaallah iki lho. Dadi kalau tebu niku mantep ning kalbu, Mas, Mas. Mas Didik. Jadi yang meletek ya matanya. Lho niki mondok. Kok matane metik lho Pak Pito. Lah Anu kok Pak pikirane. kok pikirane pikiran dilo betahe. Kok matane metik iki sing makan. Omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Bucang menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kadate warga mlaku kudu kenceng. Yen iya iya yen ora ya ora. buceng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki Tegese metune ngene. Harus ada segi penghinaan. Tegese metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong yang sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. Amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, tapi artinya kudu tetap Lho nggih to, Pak. lemes. Mungkin lemes atine. Lah kae kok ana kae. Kambil. Lo kambil gitu. Cengkir kae lho. Cengkir niku kencengno anggonmu mikir. Lho. Gitu Pak Mito. Iya. Pak Mito. Iya. Kono ki yo Aku ora budak kok anggere ngomong aku yo ngangen-ngangen Pak ngono. kalau malah buka dompet. Yo, mangkene njaluk obat mripate lho. Cengkir niku kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir yo mikir keluarga, yo mikir Gusti Allah, yo mikir masyarakat, yo mikir Gusti Allah. Iki sing saudarane hablum minallah, hablum minallah. Lho, yo karo Karo koyo kata niki, Pak. Sik. Wis ngomong hablum minallah, hablum minallah iki piye artine? Kok tak WA. yo dijelaske. Iya, sampe buka Google Pak. Alhamdulillah. Tegese yo hidup bermasyarakat yo marah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe cerita ning masjid. Usih kene kene rasa iki. Kene lho. Aku Lah iku kono ae ben. tak ora mbok puluk yo. Lah wong kene wis saged kok ngono iki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak lanjut. Aku yo muni nang muluk rai. Ora iso ngono. Ngono. Tegese ki ade yo manbang marang sing kuwasa, jentak-jentik ning masjid yo kudu selalu karo warga masyarakat. Nek ora mesti kok jentak-jentik salat kok jentak-jentik ngono lho. Wong biyen iki nek ngarani jentak-jentik Pak Minto. Lah kene mau salat kok ora ndatani-tani lemu sujud. Lho, ngawur Tawaduk. tawaduk gasmu. Kusuk gundulmu. Lah apa? Untukku ketalu sajadah Pak. Kontenipun cengkir kenceng olehmu mikir. Mikir, Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang. Tebu manteping kalbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat mriki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga mriki gembah ripaloh jinawi ora kekurangan sadang mangan tuing papat. Ya kok ada pari ate ngono lho. Lho, Pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak juga Ponorogo. Aja nesu to. Rini kok saka tembung Ning kene ae rasa dadi. Ning kene wae wong sane yo krungu. Lah,
Rina wengi Pak Minto. Warga mereka Ponorogo ing dalu menika ndan pirsani Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong Mengerti. wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lho, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani mirsani wayang. Wayang menika apa melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok Sing kandhane menika tirakat Pak Minto. paling melek iki abot. Lho, abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus. Ya melek terus kok mek adol Pak. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Dede. Loh. Kok sing dingendikake Mas Sony. Mas Dodo. Sony. Soalnya merek sempak to, Pak. Lah iya, udah kan merek sempak iki kuwi. Lah iya, kok kaya Mas Nah, Minto nah. iki paling toko Mas Minto nape. Apik. Toko elektronik Mas Dwi lho ya Nah, apik. Kok Sony apa iki jeneng kok ora pas iki lho. Dadi anek wedine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nun sewu. Mas Minto kok didekne rono ki ngendi ki? Pak madhep ndi? Ulon. Bulan, bulan. Nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalange bare ning akhirat. Aja nek kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhirat apa jenenge temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya. Ayo to tumindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi Langsung pripun, Mas? langsung ning akhirat. ora iso KTP ku seumur hidup kok. Lah yo kabeh yo tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak kita sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insya Allah jenengan bakal nemu kasuwarga. Amin. Madhep kulon. Nek kulon ki apa? Barat Barat bare ning akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-atimu nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men. Jaga umur sing enom ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh. Paribasane wektu ki mung sak gedhe moto. Iso. Dek ini ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Jawaban. Iya lho bocah iki. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa mriki, RT mriki, lingkungan mriki. Niki sisa dalane slametan, nguri-nguri kabudayan, dimen kabeh bisa slamet donya, slamet akhirat. Berarti sok RT loro RW 1 iki mesti ana sing nentenke. Mergo niki dunia belum baik-baik saja. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya rung tentrem, Pak. Besok niku donya bakal tentrem yen ini rasa karo mlaku sing kene wae. Besok dunia bakal tentrem. donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong yo kodhok. Menika Kowe tak tono ndasmu Iki ngomong kuwi dadi. karo Iki ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan Kowe tak tono terang mau lor apik. Utara urip banyak sementara, mbok tiba-tiba jumudule Satria Piningit. Lah ya kok nek ane kok rita-rita suwike. Ora wong yo kodhok kali wong bedhe todhok. Iki ngah tuwur. Iki sebagai terima kasih Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking Ini Korea, hebatnya lingkungan iki wayangan digelar Amin. sing nanggap wong apa TKI, beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan Devisa Negara. Nah, kuwi dicontoh, Mas. Jadi anggaran negara Nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jadi iki Sing saka Devisa Negara. iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Weh, tenaga kerja wanita, Mas. Jawan. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula. TKW iki tenaga kerja wanita. Bojo kuwi tenaga Lah kerja kok wayang. wayang Nggih, anu sungsung bebek Pak niku. bojomu. Bojo kula mbiyen ning beten nek guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi? Ning Makau. Oh, apik ning nggon keramian kuwi. Ya, Bagian baby sister. boten judi. Iki mbok menghormati Pak Polisi to, blok goblok. Oh, Pak Polisi lenggane jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Nah, kuwi dirungokke. Kok main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas.
kena 303 KUHP. Ah, iki lho rungokno ora dhewe. Judi iki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 10 wulan kowe. Oh, ora iku sing lebur saku lho. Wong dhewe sing lebur saku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Nah, rasane piye ngene? Rasane piye? Layakno lho. Ketok cangkeme rasane. Rambute Nah, nembak dhisik ya, Mas. betul iki lho, rambut gawe dadak ngurusi privasi iki. Layakno begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Nah. Di penjara Pak Kilo, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis. Mendut terus dilayar neng Medaeng to Pak Kilo. Nah, Neng penjara ini lho. Neng Jurisi lho. Tak besok nih lho. Terus Pakai yo lakon kok mangsane. aku ditane Mas mundutane iki mau ngersake pepeling, mengko dibablaske neng Gudril. Siap. Sinten Pak, mriki seneng gending lho Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya apa? Salah siji ngadeg Mbak. Goleke sing rada langsing wae Pak. Hah? Sindemu enek sing kakek tanggapan wis mongan mangan tok ora kontrol kok NBG. Widya. Ngono sing Pak. Pak, Widya. kiai kene nyuruh wong mbak. Niki Bari. sing itu dhewe. Widya. Kok Pak Kilo. Aku itu Pakmu kidul dhewe iki lho. Oh, Iki iya. ngerti nek apa. ya Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Oh, papat. Copodo nelongso Samane Yo! urip pancen nangel. Kudune laut sangomel. Atiku sudah nyambut gawe karo seneng. Ulah kaya weteng yen dicopot yo temen. lambemu ya pas lindro tekan. Aku kulo sampe judul kok. Panjang Iki tanpa bawa nggih Mas. Sik Mas, Yo kudu nek bawa Pak, ora nek bawa mesti sing ndang sampean kok. Ora tegese iki sing mbawani gending. iki cara desa apik Mas. Hah? Iki cara desa nang Gilang. Gilang. Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning Gilang. Ah. Kula tembe Gilang. Nek iki sampung. Sampung niki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnane Krisna mesti bakal rampung. Ah. Nek niki paling boten sumarata. Kok sumur. Nggih, sumsume akeh mesti bakal rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek delok niki jetis. Terus Nggih. Angger dipijet mesti bakal ngitis. Mas Udut nek pojok dhewe iki cara desa ndi? Kuwi cara desa Dung Banteng. Gedi men kok sombong kok ini Dung Banteng. Kuwi gawangi ruduk. Jale pepeling jale. ya, langsung buka sampai ketipung. Dadah ya. Ini Dok, niki Dok. Rantak.
melo lare Ngadekan yo, yo sing loro. Wedok kita. Kundukan saking Bapak Mulyono lantarangin Sumaroto Walang kekek ya